gak guys, tak pesen ini. Aku seneng aku sing ngene iki. Aku kok ono gato-gato kan penak. Ora ngono, pokoke tidak aku iki. Kamu ya, iki cara lombok lo lombok jembleng iki. Akhire ora nek cara disambel ngono ora sah dipangan karo apa-apa. Lah terus sambel tok nek warak. Aku jadi lo lagi. Gawat. Kowe iki sing ngene. Ojo kuwi. Kowe milih ndi sayang, le? Kowe milih ndi sapa? Mas Gendong apa Munyo? Jajak wong loro, jajak wong loro. Tak kene. Anu, Pak, ngatur iki supaya syuting. Mbah mau kowe ya. Kowe milih sapa kowe? Eh, loro-loro ne. Oke, sing penting ojo kene ning nyatane iki. Ojo kowe dipone ning ngarep. Ojo kuwi ngompol. Iki cara mlaku wis tegar iku. Thank you.
sini 1 sen. PP ya. Tapi aku ngajar baru lah, ini kan ini di tangan. Wih, paling tidak ini kudu tantangan ini. Aduh yang kelato nih. Nek mesem aduh ikan gak mampu. Aduh, baru kukini nih. Thank you.